Tangi-tangi jam 11. Waduh jam 11. Aku kok durung maem apa-apa. Mara dapur, mara napa ten kene dapur mboten wonten napa-napa kian. Ya wis diniati poso sunah. Saged. Sing penting niate sebelum zuhur. La ba'sa iftaru saumil tatawwu. Tidak masalah membatalkan puasa sunnah li idhari sururi zaujah krana nyenengke garwa. Nomor setunggal. Utawa tidak apa-apa membatalkan puasa sunnah ketika kita sowan dolan ten kene yang misal jenengan gek sowan ten Bayai, jenengan jane poso sunnah tapi Bayai kan mboten ngertos. Bayai menak nyemanggake monggo dahar rumiyin. Nek jenengan ajeng matur kula nembe poso kok riko. Along Bayai wae gak poso, mosok aku poso sunah wae kok. Kok mboten riko? Nek jenengan mboten riko wah kula nembe poso mboten napa-napa. Ajeng ngoten. Tapi krana poso sunah saene pripun? Batal kemawon. Batalke saat itu lho nggih maksudnya. Dawuhe kan dahar langsung. Oh nggih, jenengan dahar. Jenengan dahar niku poso sunah. Mboten napa-napa dahar. Lah mangkene bar sowan mriku pilihane kalih, mok teruske ya ora apa-apa posomu. Ajeng bener-bener dibatalke ya mboten napa-napa. Nek jenengan teruske jenengan asal pahala poso sunah, jenengan asal pahala hormat guru nderek dawuh, jenengan asal pahala nyenengke sahibul bait. Berarti bar dahar terus langsung diteruske malih. Nek jenengan malah muni kula nembe poso kok. Iki antarang gaya kuwi. Batal ke mboten napa-napa saat itu pas diperintah. Bar ngoten terus ke ganjaran poso angsal pahala poso sunah. Soale wong niatan terus ke. Nomor kalih nyenengke guru, nomor 3 nyenengke tuan. Tapi nek jenengan mboten teruske, berarti pahala poso mboten asal, tapi angsal pahala nderek apa jenenge perintah guru, wong gurune mboten ngerti kon dahar. Terus kalih nyenengke. Niku nek poso sunah, nek poso wajib ngondoki poso Ramadan misale. Nggih ampun. Wah cocok iki. Terus ki. Iki poso wajib ya mboten. Niku nomor setunggal. Nomor kalih, hadis ini juga napa nggih mengandung pemahaman awalnya jeung Nabi mboten puasa, tapi dereng dahar. Begitu jam 09.00 kok memang mboten wonten daharan, diniati poso. Berarti faedah sing nomor kalih, puasa sunnah boleh mulai niat niku apa pagi hari ngantos sebelum zuhur. Jenengan bar ngaji ngeten iki terus mangke bar salat subuh ikan bar dahar mangke. Terus salat subuh, bar salat subuh kan ngantuk. Yang penting bar salat subuh jenengan sare. Dereng kelebon napa-napa. 11. Waduh jam 11. Aku kok durung maem apa-apa. Mara dapur, mara napa ten kene dapur mboten wonten napa-napa kian. Ya wis diniati poso sunah. Saged. Sing penting niate sebelum zuhur. Tur dereng kelebon napa-napa. Nek jenengan bar subuh pun telas 3 piring. Terus turu, tangi niat poso. Waduh iki poso apa iki? Lali nek makan belum piring. Ingkang nomor kalih. Faedah sing nomor kalih. Nomor 3. As-sabru mashhubun ma'ahu sallallahu alaihi wasallam fi jami' ahwalihi. Kanjeng Nabi itu kehidupannya penuh dengan kesabaran. Kehidupan Kanjeng Nabi penuh dengan kesabaran. Nomor sekawan, ar-ridho bima qasamallah. Hadis niki menjelaskan
ridho atas apa yang sudah dibagikan, sudah diberikan oleh Allah. Tegese nerima jatahe dhewe-dhewe lah. Nerima ing pandum. Ridho. Nomor gangsal. Jawazu qabulil hidayah lil ambiya. Nabi boleh menerima hadiah, tapi Nabi tidak boleh menerima zakat. Bahkan wonten pendapat ulama sanese Nabi tidak boleh menerima sedekah. Nek hadiah boleh, nek sedekah mboten pareng. Lha kok beda benten wong innamal a'malu binniyat. Tapi yang pasti hadiah boleh, tapi kalau zakat mboten pareng. Meminta juga tidak boleh meskipun minta hadiah. Nah nek akate kudune hadiah. Nek sedekah ikhtilaf, mending hadiah niku nek tenggene Kanjeng Nabi. Terus nomor 6. Jawazul iftar liman shoma nafilah bila qada'in. Boleh kita berbuka, kita batalke puasa sunnah tanpa mengqadanya. Boleh batalke puasa sunnah tanpa mengqadanya. Lho maknane ngeten. Nek akad sedekah niku isih ikhtilaf mungkin Kanjeng Nabi. Ulama warasatul anbiya. Mula terkadang tenggene ulama pun nek saged agar tidak napa nggih masuk dalam kategori ikhtilaf, agar bebas benar-benar halalan thayyiban. Nek ajeng maringi ulama niku ampun diekrori sedekah, tapi teko hadiah utawa bisa. Sowan jenengan misalnya beto gula kopi teko langsung dele mlebet. Niat isun paringi hadiah. Niat isun maringi hadiah. Ngoten mawon mboten usah dadak niki sedekah saking kawula. Nah niku walaupun ada yang membolehkan tapi ikhtilaf. Wallahu a'lam bishawab. Sadere kula tutup menawi wonten pertanyaan, monggo.